Ya lur. Cek dhewe nggawe konten wong loro iki. Yo sakjane gabut ae. Nah, Tapi yo ya apa maneh namanya juga kehidupan. iki aja dianggap konten iki lucu. Konten iki asline horor. Horor. Ini lagi hal apa guyang gitu. Kayak guyang. Yo lur. Dhewe nggawe konten delok TikTok. Moco komen-komen sing TikTok video-video FYP lur. ah Nah, kok komennya dhewe sing ngoco. di mana. Yo lur. Awak dhewe nang kene saiki wong loro gawe konten. Ya, konten wong loro ndelok video TikTok, yo opo sih komentari netizen Nah, terkait video sing viral iku. Pengen ro koyo opo videone. Ya. pengen ro. Delok video iki lur. Video nang jero video iki. Ya, telan ya kok komeni. Baik, letai apa? Yo, langsung menuju ke video pertama. Si opo komen netizen. Nah, Durungin delok komen sik didelok spoiler videone koyo opo sih Spoiler, yo. sing FYP nang berandang. Yo, langsung. dapat. Koyo wis pro ngene. Ini dapat lho. Oh, burger itu India burger. Burgernya gawedi ya. Ini prosesnya roti Mariam ya. Miriam Mega. Sandwich wong kono. Oke, maca bareng. Gila maca. Godong ganja. Mosok roti kayak godong ganja. Kale gitu. Jadi Tapi kita kok koyo enak ngono ya. kasih. Apanya nak dhewe. Tunggu. Tak kira lagu Nardo. Seruling ini. Krishna ya kayaknya seruling. Makan besar ini. Bisa bolot-bolotnya dikaro. Telapaknya digini-gini nomong kan ngetek nasi sabolot nang telapaknya. Mayones. Enak tapi sama lagi. Ini sing gawe nyerok iki ya. Nyerok lek nang penggorengan. Apa? Nyerok kayak ngoreng gitu. Apa? Oh, enak sama ya.
Banyak soalnya. Kriuk ya. Renyah. Muni crispy. Wis mari video. Saiki Kalau komen-komen netizen. komen netizen. Mau sih Kira gitu 23,9 23,9 K. konten makan-makan itu aja nih. Perindapan masih. Yo dari Reji, India Iya. mode serius. Iya. Anjen ketoke kok panganan yang enak ngono yo. pertama sih ke tapi Cuman sing kok hasilnya lho. keju iki sing aku gomun kok kejune wis entek tapi kok sik terus dingin. Apa iku? Aku mah adalah kok ireng-ireng ya wis. Ngoreti bolote. Ngoreti Nah, bolote. lanjut. Iko yo on ndak tahu. Yo ndak. Oh yo ndak tahu. Iya iya. Perindapan masih megang tahta makanan dengan topping terbanyak di bumi. Oh iya. Tapi gimana toppingnya apa ya? Coba di review lah, di review lah. Ada ngomong dong, ini gimana? Anu. Sing pertama mang layer pertama Roti pasti ya, pasti roti. Terus selai apa? Daun ganja malah. Ganja. Selai ganja. Daun pepaya. Godong kates. Godong di blender. Selai godong kates. Terus Manca. selai apa ya? Krim apa mang? Krim keju dah mang. Ketokane. Oh, serutan keju ya, serutan keju. Serutan keju. Keju. Terus mari wong dikei apa mau? Bolot bubuk tabur. Bolot tabur. Terus daripada Toxic nang India, komen selanjutnya apa? Apa selanjutnya? Nadir, tekok Nadir. Lu. Sik. Biji. Nadira, centong lebih mahal dari Fortuner. Centong lebih mahal daripada Ford. Bener sih. Kalau aku kudu tekok Indonesia, nang India sih ya. Baru gorong lek iki gak durung ngedol. Balik-balik ae. Tuku centong Ada nang India. tuku centong sak cito ngono baru. Nah, bener. Tuku centong sak cito baru. Teh magic galon. Perindapan food nggak pernah pelit topping. Oh, bener sih ya. Jadi topping. Tapi ya sak topping dari alam alami. Depa. Oh, foto ini siapa nih? Wong Biasa baru aja bilang tumben bersih. Dia nyomot pakai tangan. Loh, belum tentu. Siapa tahu tangannya ya belum cuci tangan. Padahal rusuh. Pas masih thumbnail. punya Mas R. Pas masih thumbnail mah ngiler-ngiler dikit karena kejunya banyak. Tapi pas prosesnya ya jane kurang duwe alat koyo yo. Kabeh mekanismenya gawe tangan. Berarti kan menggambarkan wong India itu terampil. Bener. Memang dia gak. Terus resep rahasia niku siji. Ya pancet iku, Mang. Iku iya, toppingnya nggak enak iki Iya. mau ya. Sentuhan-sentuhan bolot, sentuhan-sentuhan tetesan keringet, iku sih. Dorong hari cawi. Terus ning kukulane ireng-ireng biasa lah iku. tapi lek sing wedok iku biasanya rada luwe higienis. Ya salah. Lek lanang kan biasanya ngono sing video viral dhisik kuwi Bener. ceplok nang gelek. Ceplok nang gelek. Gak ngerti. Lanjutnya. Aku siapa? Kamu siapa? Apapun makannya topping warna hijau gak ketinggalan. Pasti. Ya iku Mang. Selain godong ates iku. Ya bener. Kedongan. Semakin bersih. MHDH 87. Semakin bersih semakin sepi. Kalau ngono Ala ngono lur. iku Kaole Gerung ngono. gerung dalam kalian dhek lek bengi lek wis kringete akeh. Justru nang kono iku prosoku gak tau ono garam. Oh iya. Asli iku teko keringet. Iya, berarti bahan garam nang kono iku langka sih. Lah enggak yo alami gua asli teko keringet. Jajal kapan-kapan turun nang India mangan Kok? kono. Savitri 04 bumbu kematian enggak pernah lupa. Seleh godong ates. Ngomong kematian ini sampai
next time komennya wis terlalu be aja. Langsung bahas. Iki garam ono sing rasional. Ono sing ngomongno bapak ibu itu gak jelas wis. Nah, mending next video ae. Oh iya homo. Homo kok curhat nang komen. Nah, ayo video selanjutnya. Next video. Wah, senjai, anak senjai. Oh, enggak. English. Lumayan. Itu nangis juga deh. Ya, kita kok gitu. Iku bekas iler di dalam hasil mlebu nang cangkeme adike. Kok video ae wis lucu. Coba delok komenane wong-wong. Langsung delok. Piro lagi komen? Oh, 1500. Lumayan lah. Tembus nang menurut. Itu bocil kenapa ya? Mungkin mbok kelebon kuntilanak. Kak. Oh, enggak. Dek iku komen selanjutnya gambar wifi Akbar SMG Semarang Akbar Semarang ya gue lagi nguyah es batu katakan es batu nih ya melodi karena bapaknya karena itu lagi dia ya cek nguyah es batu cucalan apa bapaknya baru dibalik deh bang. Aduh, Akbar ono aku niku barbar. Arwan. Nyen sinyalmu iku mati sampai. Dari mbak-mbak yang emotnya merem. Suara buang ngik-ngik, emot patah hati, emot wajah merenung. Sampean lek bar nangis mergo diseneni karo bojone sampean. Ojo curhat nang komen kene. Paling ngik-ngik itu apa mari kelon. Juga jungki tadi apa lawang. Gak jadi diseneni paling karo bojone. Mungkin. Tapi gurung di bojo. Tapi diseneni sekarang iki kuntang. Gak paling jadi diseneni bojone mergo kaya isu ya wong lanang budal nyambut gawe gak dikakno kopi. Mulai kerja gak dipijet. Ono teori mana? Mungkin ya sing iki misalnya mbak-mbak bojone sing lanang tren iki ku anake. Anake dingono bapake. Mbak-mbake sedih iki. Nangis. Bener. Nangis. Iso ae. Iki akeh persepsi tapi iki persepsi gak paham apa persepsi. Saranku kayak sampean ya, Mbak. Ojo TikTokan ae. Nah, bojomu rambutan. Coba maca komen delok video iki. Maca komen sampean dhewe. Lah. Delok video. Gitu kok Ahmad Zaidan 13. Nah iki emote padha kaya Mbak iku mau cuma moto ora ngisi. Gigi gue lagi sakit. Ayolah woi. Oh, iki paling masih iki apa jenenge gak gara-gara ndelok wong mangan iki undur loro kan gak iso mangan. Iri paling. Bener. Iri gak iso mangan. Gak sih aku gak nyalahno sampean. Nyalahno untuke sampean. Untuke gigi. Apa untune loro? Nah, Ero aku. apa? Mergo ngremus es batu sing komen Oh, iya. Jangan-jangan dhek ndek akun loro. Ternyata sing komen yang gini bisa RT. RT. Waduh apa? Janjian. Janjian. Oh, es batu mer dikunya kan ya. Cekeno. Tadiun gue loro. Bener kan. Nah. Kok sapa meneh iki? Yo kok user 582396997975 Sampeyan lek pamer. nah iku anjing jeneng TikTok lek Ada lah. Akun fake. Yer
gue tengah makan nasi yang nasinya auto nyembur. Aku tahu ini. Mari mangan auto nyembur ya apa ya? Masa mari mangan ya auto nyembur. Oh, tengah ya, tengah. Tengah Berarti, makan. Iya, tengah-tengah. Aduh. Kurang masuk, kurang masuk. Ngawal lu. Gak jelas. Wis, mending langsung next video. Next Langsung video. Delok komentingan nih. Aku rotok ngeluh. Aku tutup. Mas, aku jauh tolong kocok ono bawatin kamu. Ya Allah, ya Allah. Aku gak ngebahas sampean. Bedine lek nanti jeneng komenan iki lho. Nah, coba ya, kalau nang komenan. Coba ayo. 24.000 loh. Namanya viral teman Mas. Rong M yang like Mas. Boy, nangis tuh. Boy Nindi. sampai nangis. Nindi nyapo yo? Duduk dulure lho. Nah iya, kenapa Nyapo, kok ditangis ya? Nangis. Kok ditangis? Sampai nih gua. Mbok yo sing full senyum saya. Iya. Beda semangat. Sampai full senyum boy. Saran bisa main full. Nah, kok Dina kupu-kupu. Iki Dina kupu-kupu lho. Cina kok mau sih tak rata. Sayape ber. Alwi, maaf banget pas gue ngeliat foto profil lu, gue kira fotonya Alwi. Ya tolong. Kaki nyala tolong kan. Kok bisa Elsa Frozen nih lu? Iki kayak Kayak dikader kak ya. last next. Jelas. Gue Lagi lagi di liburan woi dikentutin Nah, Olivia. ikan animasi kemarin. Anjir ini kurang ajar alwi ngentuti wong sak dunya. Lip, jaluk tolong seberang animasi iki ya. Masih gila gak salah. Kayak senyum saya. Kok sama mana iki lur? Teko maca latte Maca latte. kopi. Jangan-jangan DE sing ngeracik selai. Sing ngeracik selai mau. Selai ijo. Masker gua retak gegara ketawa-ketawa. Mas, oh, aku ngerti, masker sing gawe perawatan. Ah, masker iki lho oles iki. Oles bener. Retak, oh, coba gawe semen 3 roda. Kuatan apa? Aku kok ngomong. Apa? Master kok iso. Sampai retak ya. Ayo, Mbak yo Senyum. sa. Wih, kalau emote lho. Oh, iki nyapa to? Emote nangis pokoknya ya. Sing full. Senyum saya. Ya wis. Wis koyo anjen nih dibari ya konten iki ojo suwe-suwe. Kesel Wedine gak full senyumane. Nah iya. Wis matur suwun lur wis ndelok konten iki. Masih konten iki kurang kakek kurangi. Ya kurangnya aja akeh. Iya. Tapi wis gak apa konten pertama. Nah. Wis sampai bertemu di video-video selanjutnya. Matur suwun. Thank you for watching. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Era. Iya, iya. Mari.